Assalamualaikum. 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 Nah, siwo. Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ono apa Mas Pi? Ya saking nang kene. Monggo pinara. Nggih. Apa kok wis wae? Bingung aku. Lah aku iku mari nang dokter sampai obatin entek, tapi yo gak waras-waras. Lah kok iso? Mosok aku diganggu wong ya. Ya wis ayo tak janang wis konsultasi ayo. Konsultasi. Ya apa? Ben ndang mari lho. Ayo wis. Ayo. Dimas iki ngejak janjian tapi areke sing loro saiki. Ya opo sih Dimas iki mendek duduhi alamat tok. Oh, tak takok arek iku ae menawa ro. Mas, badhe tanglet buse wonten. Enten kafe kunci. Kunci kafe. Nggih. Oh, Men rontosi riyen ah, tak celali. nggih, Bun. Kulon tadi mriki. Assalamualaikum, guys. Waalaikumsalam. Ada apa? Ada namu. Apa? Mungkin rontosi apa teng mriki? Kan mriki mawon nggih. Soale kula pesen kopi niku dereng dados. Nggih. Kan mriki mawon. Pun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kait ngaso wis ana tamu. Wis tak teni kene wis. Ingin nang mriki kali bos. Teng pundi? Nang kunci kafe. Oh, nggih, Bun. Nggih. Wis bil. Oh, tibake ndek kene ta kafe ini. Oh, gunung kunci ana kafe ini yo. Bisa mana? Waalaikumsalam. Mas. Yang pundi, Mas? Kula saking anu Singosari mriki lho. Kula niki badhe konsultasi, Gus. Kula bulan-bulan niki kok sering anu mumet. Sampun priksa teng pundi mawon nyaman? Ampun periksa teng dokter. Terus si dokter kirang darah. Pendamelane napa sampean, Mas? Nggih nyambut damel, nggih mboten. Ngoten terus bulan-bulan niki.
Gigi Mas, kula paham. Mijing jan damel surat pengajuan STNK BPKB ngoten pengajuan mawon. Nggih. Teng Sungosari ta teng Pakis ngoten lho. Niku syaratnya niku mijing damel pengajuan. Soalnya jenengan iki mboten kurang darah Mas, soalnya kula tingali Mas. Kirang dana. Wadah lek konsultasi teng mriki gak tambah waras, tambah masa depan gak jelas.